Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Sindi Nur Alia saking kelas 12 TPIB sekawan. Teng mriki kula badhe mektokaken geguritan ingkang judul Dipun Peksa Saras wonten negari ingkang sakit. Indonesiaku, negari ingkang samenika saweg ngalami pandemi. Virus ingkang sampun nyebar dhateng sedaya Nusantara. Maringaken dampak ingkang awan sanget. COVID-19 sampun nguntal kathah korban, boten mandang wulu, saking rakyat alit ngantos para pejabat hukum. Para pahlawan kesarasan inggih gugur. Ngeri saestu. Monggo kita sami-sami berjuang ngelawan virus, supados negari kita saged tetep tumbuh, tansah emut protokol kesehatan, saha ngestuni sedaya kebijakan pemerintah demi kita Indonesia. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.